Es pokoknya. Wis to kene budal pora, ayo. OTW golek walang, Bos. Karung. Ayo mangkat, iki apa mangkat iki? Maksudnya dikawal lho aku soalnya ora tau. Banding ae lho nah. Sedeng tangan wit. Well. Loh, barange. Makasih le. Wah, docul kabeh. Wis le diwisi le. Viral kan. Seneng e. Cilik jak dolanan. Wes iki lho barange. Wis. Wis. Pedhot tambekane santuli. Nolimo pedhot kancane. Ngono kok aku ijer nganu ya. Terus iki nyegal kidul galeng-galeng ya direti wong. Cuk. Kan saurunge tuku ya aku wis gawe bak pakan le Pak Joro. Pindah-pindah. Itu piro iki tuku piro? Tuku to. Eker-eker apa, Lek? Berburu belalang, bosku. Di hutan Sekaran, Bos. Sama Widodo. Oh. Kaya wis nyaking rambanan. Wah. UMKM Joblang iki mbok kandhani lak sesuk miso-miso ngajak golek lho. Sapa? UMKM Joblang. Marangmu sapa dobo, pecah. Ndambi rekam terus aku tak geting aku. Ben Suwe-suwe wong Jawa ngerti kabeh iki. oh walah. Oh. Cetos. Mati. Kok ndi wit? Seneng dhuwur kok. Kae geblok. Lho, Seneng dhuwur. Mang, Pak. Ini suketan niku, Pak. Alah.